Rere karo sapa? Kiambak. Kiambakan? Nggih. Numpak apa? Mlam, sepeda. Sepeda ndi, Pete? Ngene kok. Sarung pakai baju ini terus pakai kopiah ganteng malam kok gak pakai sarung kopiah ya lah kok gak kopian lali kuku kok lemah kakan cangkem besok kakan cangkem biye lo nanti pene anu ngene ibu-ibu ngene ngono nggih monggo sumung sedia nggih kene sampeyan kene kene nanung lo tak paringi sarung nggih paringi sarung lo tak sangoni sampean sampean nek disangoni apa kok bareng wis kowe sampean nggih wedi lu ngono kene aja la ngono ae nggih Ellen sama-sama kok sing mlejutan apanya sudah rahasia mau bisik-bisik omong mbok omong lu wong aku sampean tak kei por sekot oh tak kei por sekot paketan berikut paketan terus jadi kucik, bagi kucik terus gawe sinowo. Sinowo apa? Ini. Tuturi aja oleh to. Sinowo. Ora ngerti sok. Sama no aja tiru koyo mas e ngapa. Lah iya nggih. Kula mboten tiru. Kula mboten tau main ngono kono apa. Lah iya. Nek gak salat yo gak tak kei sarung. Sembahyang, Pak. Tenang. Tenang. Aku beri takbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Isa lho ngawiling kabeh. Berarti Pak Anwar eling iki. Mineral. Aku kira yo, aku tenan di sini wong apa. Ayo makan di sini-sini yo. Sini-sini. Sini-sini aben. Pokoke kok rene akad iluan rene tak ulangi ngaji satu-satu. Tak paringi sarung, tak paringi duwe. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syaraté kudu salat. Nggih. Gak oleh mendem, gak oleh kopi. Aku mboten tau kopi. Mendem. Kopi tau. Mendem gak tau. Kopi jongkokan. Ngene iki lho. Ayo aja sae. Taiti, kowe taiti lho. Mbak. Eh ren. Sini apa nang ndi? Ayo monggo iki monggo. Ngene iki dadi lakon malian. Kowe ro videomu sing viral. Lakone biyo sing. Ro videomu sing viral. Sampun. Ning ndi? YouTube. Anja Anwar. Konter kok tak aku. Konter. Nggih, konter kurang. Aduh. Apa enggak? Aji mung sampeyan tapi nek ndara tapi nek iki diri gede anak. Wes hamil to, Rom. Lah kene iki. Iyo gumbi dadi. Jene sak dadi. Jene sak ngono. Nek wis lair. Cara barete iki lho.
ketupat nih saya. Nazar. Kaul, kaul. Nah. Karo nazar kaul. Ya, itu lho kaul. Nek wong songan padha omongane kaul. Nah, iki karena saya nazar ana apa. Nek nazar ora paham. Nek kaul yo. Nek kaul paham. Kan yang dua anak kaul nanggap sampean kok nanggap undang nanggap itu kudu karo Amirul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taman gelem tak ulangi ceramah ulama para sepuh ping sepuh para paling hormat sepuh ping sepuh inggris ya sepuh ping sepuh engkang kula hormati Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa, Bapak Camat, sedaya pemerintahanipun, Babinsa, polisi kabeh sanes karo itu dihormati kabeh kok. Nggih. Nggih. Sampeyan karo kuliah. Monggo, monggo, monggo. Iki neng tamu istimewa iki. Masyaallah. Oke, nang gelem manut sampe aku tak ulangi ngaji kok. Wis to manut penak-penak. Eh, iki lek iki lek jenenge nunjuk, nunjuk eh monggo. Nunjuk eh. Nek tak jukono sarung. Tapi mandi sih, mandi wudhu kok mudah ganteng ya mbak. Mandi, langsung ganteng dok. Mandi, yang bersih, kanggo sarung. Diwaris-warisnya tuh toko. Ya, kan bres. Ya, tak waris ini gitu ya. Tocok. Ya, tak jubono. Yang warna putih atau warna hitam. Oh, hitam. Dipakai ya? Iya. Sing ngene sampean asmane. Lha iya tak asmae. Asmae sing sarunge cap mangga sponsorno, sponsorno. Sarung cap mangga. Sarung cap mangga gul kembang. Terus. Jangan lupa dibeli. Terus, jangan lupa madunya juga dibeli, semua dibeli. Jangan cuma dilihat sarungnya saja. Sarungnya ini kualitas tinggi. Sarung kualitas tinggi. Sarung kualitas tinggi. Harga murah tapi meriah. Ono kopi ada sono ya. Pinter nakal. Sik to. Tak pakekno bismillahirrahmanirrahim. Tak pakekno ono bongane ben waras. Anyar iki. Bismillahirrahmanirrahim. Manu dadi anak sing saleh. Amin. Salate. Amin. Ngaji yo tapi. Bismillahirrahmanirrahim. Anyar iki. Loh, mudah ganteng. Loh. Loh. Wes pas. Ayo. Oh, ndak ganteng toh. Pakai apa diadai? Tapi di sholat ya. Nggih. Sholat. Bayang. Rawai wis bar sik Ramadan nek. Yo engko takbir iki rawai takbiran. Bar takbirane nek Idul Fitri cuma 1 hari, nek Idul Adha 4 hari. Ora, aku bengi jarane takbiran. Ngaji 100 kurang. Kurang. 50 kurang. Kurang. Wis to sok maneh. Sok pas. Iya. Sok mulai kenyang. Wis. Sok rene maneh tak paringi. Tapi kapan gak sholat terus gak kakei sarung. Nggih. Aku malah dosa aku lek ngekei sampean nek gak sholat. Lek apa jenenge? Lek aku ngekei duit sampean ngene iki lek sampean gawe nakal aku dosa. Mboten tau nakal. Lah nggih. Kula mboten tau ngombe. Lek sampean gawe salat aku lek ganjaran. Nggih.
Pokoknya sholat. Nggih. Piro? Ngene barang. Aku sholat tuh ya. Aku kepengin sok nek rene nek macake ngene gak takake duit. Nggih. Pokoke kudu sarungan, nganggo baju. Nggih. Aja rokok ana kene gak oleh. Pokoke rokokan. Apa mbok rokok kene iki? Nggih. Sama yungu curiga kedadean. Soalnya kan curiga. Aku curiga iki mergo sayang ben apik ben bener. Nggih. Kulo iki bener mboten rokok. Heeh, makane. Gak oleh mendem. Pokoknya sholat sok rungono sih. Nek biar aku tak mendung pak tapi saya berair. Tidak boleh. Tidak boleh heh. Sok nek merene. Lek. Kopian sarungan. Apa ini? Bayu koko wes titik. Lek gak ngono gak takai duit. Weh rungono. Gih. Lek gak ngono gak takai duit. Gih. Gak boleh macam ini. Gih. Aku pengen ketok manus nganggu iki nganggu sarung nganggu kopiah baju koko. Gih. Gih. Kau tak ulangi ngaji. Boleh, Suan. Kau tak ulangi. Kau elek barang. Bersama kadang di suara bucah-bucah ini. Kul boleh, Suan. Bersama ceramah sepuke kul bui. Iku anak ceramahnya. Sama gak tau kurungu ceramahnya. Kul boleh. Oh. Ya, sama pas ceramah aku tak tulis itu dulu. Tambah besar-besar, nom-noman itu. Kul, gue lah ya kesuan! Yalah, dari guyon. Es, gue sampun. Nama itu selak dalu. Oh, itu. Oh, kok se... Awan, cuma kritisan. Duh. Ini kok sembahingan. Gue, aku tak mau ditamu se. Gue. Gue, sama tunggu kono. Duh, gila sampai pe pamit urung tak jak ngomong. Gara-gara dirimu. Ngapunten, Mbak. Ngapunten. Pokoknya ojok nakal lo ya. Mano? Oh, soleh opo ae gue. Ini ngelanggar ini. Iki lah butuhnya nih kene. Diulangi ini. Niatnya terang? Gak bisa. Kirain aku ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nawa itu. Nama itu. Wudu'a. Wudu'a. Lirof'il. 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 Hadasil. Hadasil. Asgori. Asgori. Fardol. Fardol. Billahi ta'ala. Billahi ta'ala. Kafe-kafe di baso ini. Ini di baso. Nah. Tangan. Tangan. Sampai sikut. Subhana rabbiyal azimi. Alhamdulillah. Assalamualaikum.
Halim sih. Nah. Pintar ya.